والبشر انعم علينا بشر علينا لنا المنى زال العلا فالأنا بشر علينا بشر علينا نلنا المنى زال العلا والدار أنجز وعده والذكر أقدم لنا بشرى لنا نلنا المنى لنا العنا وفى الهدى يا نفس طيبي باللقاء يا نقري أينا نفس طيبي باللقاء يا عين قري أعينا عاد جوال المصطفى أنوار وولد لنا بشرى لنا بشرى لنا نلنا المنى وفى الهدى أنجز وعده والبشر أنعم علينا علينا نلنا المنى زاد العنا وفى الهدى خير البرية نترى إلي ما أنت إلا كنز العدية غير البرية نترى إلي ما أنت إلا كنز العدية ما أنت إلا كنز العدية غير البرية نظرا إلي ما أنت إلا كنز العدية غير البرية نظرا إلي ما أنت إلا كنز العدية ما أنت إلا كنز العدية صلاة ربي عليك حبي صلاة ربي عليك حبي غلب قلبي بذكر حياة غلب قلبي بذكر حياة غير البرية نظر إلي ما أنت إلا كنز العدية غير البرية نظر إلي ما أنت إلا كنز العدية ما أنت إلا كنز العدية urip ing dunya talami aja
demen numpuk bondo elingo ning burine lamun mati tan kinawa kajaba amal ibadah mula doseneng tolong marang sepadani kesang Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma bi'ilmillahi salatan daimatan fi dawami mulki
Gungging panuwun katur prikanca pametrining budaya Islami. Hadrah Nahdlatul Muthalibin leres. Omohibin Nahdlatul Muhibin. Sembah nuwun lanturan sholawat mugi satemah kinarya mawanto-wanto menggah syafaat saking Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma amin. Kang Jangkung nggonku wis ready ta? Oke.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mahardikaning tias Gusti kang berpengrat denenggih Allah Subhanahu wa taala. Mugi tansah kajiwa wonten arsa panjenengan sadaya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Hadratul mukarramun para alim, para ulama, para tiyang, santriwan, santriwati, ustadzah menapa dene ustad, al-hafid, al-hafidah, al-akhas, panjenenganipun Bapak Kiai Jumhadi, Bapak Kiai Muhammad Umar Al-Hafid, datan katalumben panjenenganipun Bapak Haji Muhammad Shadiqin, miwah para kiai sanesipun ingkang boten saged kasebat asmanipun satunggal poko satunggal, boten ateges nyirami raos takdim kula wonten ngarsa panjenengan sadaya. Ingkang siang pantara radri tansah sumanding wonten ing kitab suci wahyuning ilahi nenenggih Al-Qur'anul Karim, kinarya panuntun kiblating manembah mring Allah Subhanahu wa taala. Parang para pangemban-pangembating praja satriyaning negari, para sarjana sujana sujananing budi kang wis wenang hanambi wahyuning kasutapan. Para pinisepuh sesepuh aji sepuh kakung miwah putri ingkang tuku kinabekten mirunggan katur kadang pisan sutrisno nenenggih Bapak M Nuruddin menapa dene Ibu Iswatun Hasanah sedaya putra keluarga pamangkugati Bapak M Thohir miwah Ibu Rohmiati putra keluarga ingkang tuku kinurmatan, para kadang muda tumaruna ingkang tuku kinasih. Dari kalangan samangke semonggo panjenengan kula dherekaken ngaturaken puja lan puji syukur wonten ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun kepareng hamba bersih kanugrahan sih rahmat tanrem rahayu ingkang mawujud waras wiris wilujeng wareg duwi-duwi sehat tanpa obat, seger tanpa dokter, lemu tanpa jamu, kuru tanpa arep apa-apa iso tur ya ana. Amin. Sedaya wau agung barokah saking Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun kajiwa kasalira tumedhak temandu wonten ngarsa panjenenganipun para tamu waradin sagung para lenggah kakung miwah putri. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sholawat miwah salam mugi tansah pun kaaturaken wonten ngarsa junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang saestu bilih kula tuwin panjenengan sadaya mawandu lumutring sik syafaatipun. Amin Allahumma amin. Nuwun. Priyagung sinedahan kakung putri kang tuku winantu ing pakurmatan mugi keparengna kula pun basir anggembil kamardikan ligas wacana miwah munggel pangandikan sawetawis
Kalanipun sami sakeca wawan sabda imbal wacana kalian para kadang ingkang mapan wonten sak kanan kiring panjenengan malah kepara mitra pitepangan ingkang sampun dangu datang pinanggi lan ugi kepareng anyigek anggene para kadang seni hadra anggenipun atur selawat wonten ngarsa panjenengan rika lenggahan samanggi kula pun basir ingkang kineng jejer minangka pangendali wara rut-runtaning tata upacara pahargyan wisudan kalidharma panggih walimatul ursi pun kusmaning ayu Afifah Afian Atmojo putri kinasih Bopo M. Thohir menapa dini Ibu Rohmiati kalian pun Rekomas Bagus Habib Hasbullah Atmojo kakung kinasih Bopo M. Nuruddin menapa dini Ibu Uswatun Hasanah kepareng kawiwitan mugi kepareng lelenggahan kanthi margi kaning penggali sinarten mamita nubring Gusti kang Maha Agung Allah Subhanahu wa taala mugi lestaring tata upacara samanggung purwa madya temah usana mugi tansah ginanjar kawilujengan tansah pikantuk pangayomanipun Allah Subhanahu wa taala amin Allahumma amin rut-runtaning tata upacara priagung ingkang sepisan manenggih pambuka utawi purwaka paripurnaning purwaka kepareng sedya Sri Atmojo Pinangamdian Putri pun kusmaning ayu Afifah Afiani samangke kepareng jengkar saking sasana pandibusana manjing mring sasana hargya lenggah anggona raras wonten madyaning kursi rinengga laksaning tata upacara ingkang angka kalih priagung menenggih sawanipun Sri Atmojo Pinangamdian kakung pun Rekomas Bagus Habib Hasbullah sinartan tata upacara longti nampe sinten to samanggi ingkang kinarya duta pangarsa pangandika Bopo M. Nuruddin Ibu Uswatul Hasanah tanulyan nenenggih panjenenganipun Bopo Kiai Haji Muhammad Shodikin parandin tanggap wacana panambini Sri Atmojo Pinangamdian kakung sinartan Sambromo Pambagio Harjo ingkang samanggi kasuwun ingkang kinurmatan Bapa Ngatma laksaning tata upacara ingkang angka 3 nenenggih upacara panggih samangke kepareng sedya laksaning tata upacara panggih kepareng badhipun kadherekaken kanthi waosan asrokol saking para kadang grup hadroh ingkang samangke kepareng andherekaken waosan asrokol wonten acara ingkang angka sekawan nenenggi waosan saperangan ayat suci Al-Qur'anul Karim ingkang samangke kasuwunaken ingkang ketrupatan Al Ustadz Muhammad Umar Al-Hafid priagung laksaning tata upacara ingkang angka gangsal kepareng sedya Sri Atmojo Pinangamdian sekalian tumuju mring sasana pandibusana ingkang kepareng sedya badhe kantos busana ingkang kaping kalih sawetawis samangke manjing kepareng pun kadani laksaning tata upacara ingkang angka 6 nenenggih tausiah wal isyadah maidatul hasanah ingkang samangke kepareng badhipun kababar ingkang kinurmatan Bapak Kyai Jumhadi mesisan samangke amungkasi kanthi pandonga mekaten priagung sinedahan kakung putri ingkang tuwuh kinurmatan menggah rontening tata upacara ingkang arsa kagelar ing ri kalanggan samanggi mugi andados no pamirsa sugeng pinarak kanthi margi kaning penggalih nuwun priagung sinedahan kakung putri ingkang tuwuh kinurmatan hanglak wanci sumangga nuwun laksaning tata upacara ri kalenggahan dalu menika nedya kawiwitan kaperwakandi kanthi waosan suratul Fatihah. Sumangga nuwun kadherekaken liridhoillah wa syafaati Rasulillah lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Sebanun katur panjenenganipun para tamu ingkang sampun kepareng dari Hamrawakani
laksaning tata upacara pangangkah Purwamadya Tamausana mugi tansah ginanjar kawilujengan. Nyuwun iti pangestu priyagung keparet sedya si Atmaja pinanganten putri pun kusmaning Ayu Afifah Afiani Atmaja putri kinasih Bapak M Thohir Ibu Rahmiati kepareng kakanthi sowan ngabiyantara sowaning si Atmaja pinanganten kadherekaken waosan selawat saking prikanca hadrah semangga kasumanggaaken. Prikanca Nahdlatul Muhibbin semangga satunggal selawat andherekaken sowaning Sri Atmaja Pinangambien Putri. إلا هذه الأرض في مساحة لو نهيب إلى السماحة وانت عايزنا بخوف لو تديك الأرض نسكن كاللقاء إلا هذه الأرض في مساحة لو نعيش بلا سماحة إن تعايشنا بقاء لو تضيق الأرض نسكن كاللقاء أبتهيا وبسلام أبشروا أهل الكلام زينوا دنيا اعتراف أما حبا وابتسام أبشروا بين الأنام هذا هو دين السلام إلا هذه الأرض في مساحة لو نعيش بلا السماء وإن تعايشنا بحار لو تضيق الأرض نسكن كاللقاء أبتهيا والسلام أبشروا أهل الكلام زينوا دنيا اختراق أما هبا وابتسام أبشروا بين الأنام هذا هو دين السلام مولانا يا مولانا يا سميع دعانا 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 dengan cintamu ya Rabbi nertahi hidup ini dengan kasihmu ya Rabbi
katur para kadang barisan seni solawat ingkang sampun kepareng ngaturaken satu kalipun solawat kinaryo anderekaken lumaraping Sri Atmojo Bina Ngamdien Putri pun kusmaning Ayu Afifah Afiani Kamti lulus Raharjo priyagung kepareng niti laksitaning tata upacara ingkang angka kalih nenenggi lumaraping Sri Atmojo Bina Ngamdien kakung pun Raka Mas Bagus Habib Hasbullah Atmojo kakung kinasih Bapak M Nuruddin miwah Ibu Uswatun Hasanah Hanglak wanci katur Sri Atmojo Pinangamdien kakung kepareng pun kakamdi manjing mring sasana wiwaha. Priagung Sredan kakung putri kang dugi hormatan mus dumugi sasana kang mus pinanji pun Raka Mas Bagus Habib Hasbullah tanggep ing sasmita tidak ero kandhek sawetawis kepareng sedasa mangki nuhoni alaksdaning tata upacara lonte nampek Priagung Hanglak wanci katur ingkang kinurmatan Bapak Atmo keparenga samapta sawetawis jumeneng wonten sak ngajengipun Bapak Ibu Muhammad Thohir. Parandene atur pangandika pasrah. Katur ingkang kinurmatan Bapak Kiai Haji Muhammad Sodikin kasuwun samapta. Katur ingkang kinurmatan Bapak Kiai Haji Muhammad Sodikin sasana wanci pamedharing sabda atur pangandika pasrah kasumangga akenuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa hamdulus salati wa taslim ala sayyidil mursalin sayyidina wa habibina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Atatal mukarramin para alim para sepuh bini sepuh al-akhos panjenenganipun Bopo pisan inggih menika Bopo Muhtahir saha Ibu Rahmiati sak warga agengipun rahimakumullah ugi dhateng sedaya
para rawuh ingkang sami rawuh wonten ing majelis menika ingkang insyaallah tansah dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Hadirin hadirat rahimakumullah, wonten ing mriki kawula dipun suwuni dening adik kula Muhammad Nuruddin supados matur dhateng Bapak Muhammad Thohir saha Ibu supados masrahaken penganten kakung ingkang alhamdulillah sampun dipun ijab kabulaken kala wau enjang tabuh songo enjang insyaallah sampun sah menggahipun agami ugi menggahipun negari kita Indonesia. Hadirin hadirat rahimakumullah ingkang sepindah kawula atas nami talang basa saking adik kawula Muhammad Nuruddin ngaturaken salam takdim dhateng Bapak Muhammad Thohir saha sak keluarga agengipun kanthi ucapan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaping kalihipun kawula dipun suwuni dening adik kawula inggih menika Muhammad Nuruddin supados masrahaken penganten kakung ingkang asma Habib Hasbullah kanthi ucapan bismillahirrahmanirrahim. Panten kakung kawula aturaken secara global sedaya Thohir patosipun kula aturaken dhateng Bapak Muhammad Thohir sak keluarga supados monggo dipun kula wentah dipun didik dipun arahaken dhateng kesaenan supados anggenipun lelumban wonten ing bahagian agung inggih menika keluarga paringi lancar paringi barokah sakinah mawaddah warahmah amin Allahumma amin. Hadirin hadirat rahimakumullah, salajengipun kawula ugi atas nami adik kawula inggih menika Muhammad Nuruddin nyuwun ageng pangapunten sak kathahipun bilih menika prunan kula Habib Hasbullah menika sinajan to ketingalipun sampun dewasa sampun gagah nggih dhuwur raupanipun nggih ganteng namung saestu menggah keserapan agami tasih sanget kirang seserepan masalah bab kekeluargaan ugi tata krama inggih tasih kirang sanget mila estu monggo Bapak Muhammad Thohir dipun didik ingkang saestu dipun arahaken ingkang saestu dipun anggep menika putra piyambak supados mangke anggenipun badhe lelumban wonten ing pahargyan agung inggih menika bali membangun rumah tangga saged dinaringan barokah ridhanipun Allah Subhanahu wa taala amin Allahumma amin. Salajengipun kawula atas nami adik kawula Muhammad Nuruddin boten saged ngaturi napa-napa dhateng Bapak Thohir sak keluarga agengipun nggih namung beto sederek ingkang kathah saking RT 3 menika namung beda RT mawon mila boten ateges anggenipun sowan menika boten paring panghormatan nggih namung menika ingkang saged kawula aturaken atas nami Bapak Nuruddin menika wau. Dados menawi wonten kirang-kirangipun anggen kula sak rombongan saking RT 3 nyuwun agenging pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Salajengipun kawula mangke menawi sampun
Pahargyan menika sampun paripurna. Nyuwun ikhlasipun datang Bapak Muhammad Thohir kawula sak rombongan badhe wangsul dateng RT 3 malih. Nyuwun pangestunipun mugi pinjenengan lancar dengan wilujeng wonten ing dalemipun sowan-sowan amin Allahumma amin. Hadirin hadirat rahimakumullah, inggih namung mekaten ingkang saged kawula aturaken minangka talang basa saking adik kawula Muhammad Nuruddin, sedaya kekirangan kawula estu nyadong ageng pangapunten. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sebanipun katur ingkang terhormatan Bapak Kyai Haji Muhammad Shodikin ingkang sampun kepareng ngaturaken Sri Atmojo Pinangambien Kakung. Daya-daya panjenenganipun Bapak M Thohir Ibu Rohmiati kepareng badhe hanampi pangandika panjenengan rekan-rekan samangke nyuwun ugungan ingkang terhormatan Bapak Ngatemo. Katur dumateng panjenenganipun sasana wanci pamedaring tanggap wacana kasumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Summa sholatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa syafi'ina wa habibina wa qurrati ayunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil azim wal karim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha faja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Sadaqallahul azim. Amma ba'du. Hadratul mukarramin pun para bapak-bapak alim ulama, para bapak-bapak kiai, bapak ustad, ustadzah. Wabil khusus al-aqos pun bapak kiai Jumadi saking gugur dalem ing tansah kawula dherek dados mondho kasanipun. Boten kesupen dumateng pun bapak Kiai Haji Muhammad Shodikin minangka duta caraka saking pun bapak pisan ingkang kula hormati lan kawula dherek dados dawuh pangendikanipun dumateng pun bapak Kiai boten saged jebat tunggal bapak tunggal sedaya tansah kawula dherek dados patuhan dawuh maudha kasanipun insyaallah dumateng pun bapak Nuruddin sak keluarga sak rombongan sedaya ingkang kula hormati para sesepuh pini sepuh haji sepuh pono ing pawawas ledha pitutur luhur pitutur aji daya ingkang sadu kira bekten dumateng para pengemban ing praja satriyang negari minangka pandang padhawuhing para kawula dasih nuninji pranipun Bapak Kepala Desa Ibu Kepala Desa Mboto saha Ibu Kepala Desa Dusun Rumit sak sedaya jajaranipun ingkang kawula hormati lan kawula dherek dawuh pemerintahanipun Pak insyaallah dumateng para bapak saha para ibu tamu undangan pinarak sedaya kakung smawana putri ingkang kawula hormati boten kesupen dumateng grup Robana saking Rijalul Ansor tawi Nahdlatul Muhibbin ingkang kawula banggaken dumateng Sri Teman kekalih ingkang berbahagia FKRK sedaya ingkang kawula tresnani. Saderengipun kawula matur monggo kula dherekaken seminang ngaturaken puji syukur ngasih dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring kebene marobat kawilujengan. Daya ngangita tapi sarengan sehingga dalu menika kita saged makembal manunggal. Wonten ing dalipun danipun Bapak Muhammad Thohir Ibu Rohmiati keluarga kanthi pidhanan wilujeng boten wonten alas tunggal menapa-menapa pramila monggo kita lairaken kanthi ucapan bikaulina alhamdulillahirabbil alamin. Kaping kalihipun sholawat rahmah salam kahaturaken ngasanipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita sedaya arantu bengkas sapaatipun bijaila yaumil kiamah amin Allahumma amin. Salajengipun kawula dipun keparengaken jumejer
Matek matur wonten penyanyi sedaya awit aurat amri dawuh saking penyanipun Bapak Motoir Ibu Rohmayati dasa keluarganipun sadèrèngipun penyanipun Bapak Motoir sak keluarga lumantar kula sepindah ngaturaken sugeng rawuh terutami penyanipun Bapak Besan semprembah dhumateng para bapak ibu tamu undangan sedaya kakung swawana putri wonten ing dalu menika pramila sadèrèngipun kawula nyuwun pangapunten talih atur saking penyanipun Bapak Motoir Ibu Rohmayati dasa keluarganipun sanget ngaturaken agunging panuwun dumateng para tamu penyanipun Bapak Besan khususipun semprembah dhumateng para bapak ibu tamu undangan anggenipun atur papan pinaraan kirang sekecolan kirang meranani penggalih sedaya taun sedaya mau nyuwun agung pangapunten sak kathah-kathahipun. Salajengipun penyanipun Bapak Kyai Haji Sodikin kala ingkang angka sepindah badhe atur salam takzim dhateng penyanipun Bapak Motoir sakeluarga ugi kita tampilan kalikrolaken kanthi ucapan waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngatur salajengipun badhe amasrahaken nggih menika temanten kakung nggih menika ingkang nami Mas Habib Kabdullah ing menika wekdal penyanipun Bapak Motoir boten kaya nampi ugi pun dhateng kawula ugi kawula tampi kanthi lumeng asta kalih kanthi ucapan alhamdulillahirabbil alamin ing menika wekdal temanten kagem dhateng kawula ugi kawula tampi andadosaken bumeng birawaning manah kawula tampi kanthi lumeng asta kalih ing dinggo cawi ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Dene pasah lajengipun penyanipun Mas Habib Kabdullah menika ningali pendidikanipun sampun nyekapi ananging tasih betahaken pendidikan dawa bucal menawa kemawon insyaallah. Yen wonten mriki insyaallah badhe diparingi seserepan utawi wabucal dhateng penyanipun Bapak Motoir sak keluarga lan yen wonten mriki diparingi wabucal kaliyan penyanipun Bapak Muhammad Nuruddin sak keluarga. Prawil dalem dewa sawi sami anggenipun sami adidik anggula wonten dhateng putra ing mangke anggenipun ninggalaken jagating mutu utawi ngajeng wonten alam bebrayan saged pindaringan wilujeng pindaringan barokah sakinah mawaddah warahmah bidunya wal akhirah amin Allahumma amin. Salajengipun kawula ugi kala wau penyanipun Bapak Haji Muhammad Sodikin ugi masrah namung sedaya keluarga ingkang dipun asta sedaya mugi-mugi ndadosaken barokah paring barokah tunggal dhateng Sri Temani kalih mangke. Penyanipun Ibu Bapak Muhammad Tohir lan Ibu Rohmayati sangat ngaturaken agung panuwun ugi anggenipun sae barokah paring barokah pandonga pangestu temanten kalih ing mangke anggen ngajik alam bebrayan kanthi lancar sak samudayanipun. Lan ugi kala wau penyanipun Bapak Muhammad Sodikin ugi matur saksaya adicara menika palipurna. Ugi penyanipun Bapak Nuruddin sak rombongan keprengke manyun pamit lan ugi penyanipun Bapak Motoir namung dherekaken sugeng kondur ing mangke bidal saking ngatos dalem sowan-sowan tansah pirawi lujeng boten mangke halangan setunggal menapa-menapa kalis ing rupida kalis ing sambe kala pidunya wal akhirah amin Allahumma amin. Salajengipun ugi penyanipun Bapak Motoir sak keluarga sanget ngaturaken sugeng rawuh sanget ngaturaken agunging panuwun dhateng panjenengan sedaya Bu bilih anggenipun nampi sowan panjenengan penyanipun Bapak Motoir sak keluarga kita kirang gerapiak semana kirang tanggap tangguh gupuh lungguh muntun menih suguh kirang menapa kemawon sadèrèngipun penyanipun Bapak Motoir sak keluarga nyuwun agunging samudra pasami lan ugi panganggenipun atur pasugot awujud arupi menawa sampun dipun atur keadaan tirik-tirik ewah semanten pelaksanaan kados namung kados mekaten pramila kawula nyuwun pangapunten sak kathah-kathahipun dhateng para tamu undangan para pinarak sedaya kakung semua putri kersa paring pangapunten dhateng penyanipun Bapak Motoir sak keluarga. Pramila anggen mewakili terutami nampi anggen nampi pasrahipun temanten kangge sampun kawula tampi ugi kawula atur pambagya harjo ugi atur sambrono menawa kewenangan kawula tampi sedaya kala wau ugi-ugi ndadosaken barokahipun dhateng penyanipun Bapak Motoir sak keluarga. Namung penyanipun Bapak Motoir sak keluarga sanget ngaturaken agunging panuwun
dateng panjenenganipun tangga tepalih sedaya lingkungan ingkang parung sabiyantu awujud arupa menapa kemawon kaya pelaksanaaken wontenipun adicara walimah telung urus ing dalu menika kathah kekirangan kathah kelepatan sadèrèngipun namung nyuwun agung samudra pangisa kathah-kathahipun. Namung mekaten ingkang saged kateraken ing mbok bilih wonten kirang tatas sing ngatur kirang trapsila anggen kawula matur kawula nyuwun lunumring samudra pangisa ingkang sakathah-kathahipun. Tekas banten saking kawula akhiri billahi taufiq hidayah wal afu minkum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.